على اشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين. قال المؤلف رحمه الله ونفعنا به في الدارين امين يا رب العالمين يا مجيب السائلين. واما قدر السبق anapun utawi kira-kirane pengajian. Wa amma qadru sabqi anapun utawi kira-kirae ngaji fil ibtida'i ing dalam kawitan iku fakana mongko ana sapa Abu Hanifata Abu Hanifah iku yuhki jane yahki cukup kare yuhki jane iku yahki nyeritakaken sapa Abu Hanifah anis syaikhil qadi saking syekh Al-Qadi kang dadi qadi, Al-Imami kang dadi imam, Umar ibnil Imami. Umar tegese Umar ibnil Imami putrane imam, Abi Bakrin rupane Abi Bakir Az-Zarnaji Az-Zarnaji. Nyeritakaken annahu. Ing annahu ing sak temene di lafadzku. Ing sak temene Umar langsung cedek. Umar bin Abi Bakar. Iku kola dawuh sapa Umar? Dawune kola ing dawuh kola. Kola dawuh sapa masyaikhuna pira-pira guru kita, pira-pira syekh kita. Dawuh yang bagi iki maf'ule kola. Ing dawuh yang bagi yang bagi saya uco apa ayaku naik tono pokok terus sabi kira-kira ni ngaji ilmu tadi maring kong wong kang ngawiti maring santri kang ngawiti ngawiti ngaji si awal iku kodroma kira-kira ni barang yumkinu kang mungkin apa dobtuhu melanggerima dipelanggeri bila ada kelawan baleni dibaleni maroteni kelawan rong ambalan ya walhasil dulu tingkatan lah arek sekait iso nulis semana nih cocok akeh ngaji ya, kondisi seawal soalnya wayazitu lan nambahi kula yaumin wayazitu lan nambah sapa talibul ilmi kula yaumin ing dalam saben dina kalimatan ing sak kalimat walaupun hanya sedikit hatta annau sehingga sunit talibul ilmi wa intola senajan dawa opo asabku ngaji wa kathura lan ake opo asabku apalah ini hatta anna hustune sabeki yunai sabeki ya cok toli fulmi sehingga saat temene sabeki wa intola senajan dawa ta suwe apa asabku ngaji wa kathurolan akeh apa sabku iku yumkinu mungkin apa dobtuhu melanggeri asabku bil iadati klan baleni maroteni klan rong ambalan. Wa yazidu lan nambahi sapa talibul ilmi birifki kelawan alus to pelan wa tadriji lan teko setitik sedikit demi sedikit wa tadriji lan teko setitik sedikit demi sedikit itu tadrij fa ma idza tala anapun nalikane dawa to suwe apa asabku ngaji fil ibtida' ing dalam kawitan wa tajalan boto sapa al muta'allimu wong kang belajar kan fa'ile isim dhahir lawah tajalan boto sapa muta'allim tulisan al muta'allim kana kitab liya ilal i'adati maring ambaleni asra marrat kelawan 10 ambalan fawa mongko utawi muta'allim fil intihai ing dalam puncake utawa ing dalam akhire aidan halimane iku yakunu ana sapa muta'allim iku kadzalika kaya mengkono asra marrat ya iku kaya mengkono asra marrat
Lianna usne muta'alim iku ya'tadu biasaaken atau ngadataken sapa muta'alim zalika ing mengkono asro marrot abili madhkur zalika ing mengkono asro marrot walayat rukulan orang ninggal sapa muta'alim tilkal adata ing mengkono adat illa bijahdin kejepokan kangelan kathirin kang akeh. Oke, walhasil tak durung mampu tak dipaksa akhirnya lekon ngelakoni ngono malih kabotan sampai wakot kilalan temen didawakan opo asabku harfun manane asabku te ngaji iku harfun sak huruf watakroru te mbaleni iku alfun ping sewu saking pentinge faham sampai diumpamano ngaji cukup sak huruf mbalen balini ping sewu ya gak ana mbaleni ping sewu iki batik hulu namanya berlebihan artinya takror atau tadarus neres balan-baleni itu jauh lebih penting daripada sekedar ngaji wayam bagilan saya coba ayab tadi'a yang itu ngawiti sopa muta'alim bisayin kelan perkara yakunu kang ono posek iku akroba luwe markakan luwe mendekatkan ila fahmihi maring fahami muta'alim doleo hal-hal sing mudah difahami wakana lan ono sopo asyikhul imam al-ustadu kang dati ustad asyarafuddin tegesi imam syarafuddin al-uqayliyu rahimahullah iku yakulu dawu sopo asyikh al-imam dawu ni as-sawabute kang bener indi indalem monggo ingsun fi hadha indalem ikila qadrus sabqi kadare ngaji mang iku ma barang fa'ala kang agawe hu ing ma sapa masyayikhuna pira-pira guru kita wa annahum wa innahum sunni masyayikh iku kanu ana sapa masyayikh yaktaruna iku padha milih sapa masyayikh lil mubtadi maring santri kang ngawiti ngaji to arek kang ngawiti ngaji santri kang ngawiti ngaji sigharatil mabsutati ing cilik-cilike kitab kang den beber ing cilik-cilike kitab kang den perluas kitab kang den beber li'annahu aqrabu ilal fahmi li'annahu krana stune ikhtiar yakhtarun yakhtarun ikhtiar milih kitab sigharatil mabsutat iku akrabu luwe parek ilal fahmi maring faham wadobti lan melanggeri itu membatasi lebih mudah difaham lebih mudah untuk melanggeri wabatulan luwe adoh minal malalati saking bosen bosen iku waleh waleh waksarulan luwe ake apani wuku antumi baine bainan nas antarane poro menungso wayam bagi lan saya coba ayu aliko yento nyanteli nyanteli mana nih lho rek sapa muta'alim yento nyanteli sapa muta'alim asabko ing ngaji pada dobri sakwuse melanggeri le iso ngono bahkan wal yawal iadati lan baleni setelah melanggeri lan baleni kafiron kelawan akeh fa'innau sunet ta'lek ayu aliko yo ayu aliko sabeko badat dobti ko ayu aliko ila akhirihi nafi uniku manfaat jidan kelawan temen sungguh bermanfaat walayak tubalan yang toran nulis sopo muta'alim ibsono sopo al muta'alim wong kang belajar syai'an ing perkoro layak famu kang ora faham sopo muta'alim ing syek ojo nulis barang sing gak faham fa innahu sunne kitabah walaik tubuh lo mas dari kata bayak tubuh kitabatan yurisu iku nekaaken nopo kitabah kalalatat tobi ing tumpu lewatek ing ketu lewatek wayudhi bulan ngilangaken apa kitabah difaham sangka walaik tubuh mas dari kitabah
al fitnata ing cerdas, menghilangkan kecerdasan itu, nulis sesuatu yang tidak bisa difaham. Wa yudayi ulan nyiak-nyiakan apa sih kitabah, kitabah au qatahu ing pira-pira wektune muta'allim. Es wayam bagilan sejo apa ayat staidha ento temen mempeng sapa muta'allim fil mahmi dalam mahami songkon di anil ustadi saking ustad gurune nerangno diperhatikan ngono pin paham au bita'amuli to klan angen-angen mari terangno gurune nang kelas nang kamar diwaca disinaoni cek tambah mantap diangen-angen wa tafakkuri lan mikir-mikir diangen-angen wa kasrati tak takrori kena tikrori lan akeh mbalan baleni fa inna husni kelakuan iku idza qalla nalikane sedikit titik nalika titik apa asap ku ngaji wa kasura lan akeh apa tikroru baleni ngajine titik kok ngaji jurmiah lek biasa iku titik sabab tapi kon sinaoni kon pelajari bolak-balik ceket ya ceket gampang iso lek teko ditutup balik jeke man tutup gak dibuka ya wis gak iso iso wa ta'ammulu wa kasrat tikraru apa lan akeh apa tikraru baleni wa ta'ammulu lan angen-angen yudriku mongko fa mongko nemu nemu itu ya maksudnya paham besono mongko faham nemu sapa muta'allim wa yafhamu lan faham sapa muta'allim iki lho dadi ngaji lek gak untuk khusus khataman poso ngene iki ya titik-titik ae sementing faham sinaoni di musyawarana ngono pian pian sak pengajian di musyawarana ceket lek ngene iku kira didawuhaken napa haifdzul harfaini manane utawi apal rong huruf iku khairun we bagus min sama iwakro ini tinimbang rungu ngaji kitab rong sunggian kitab disunggi-sunggi lho ngerti disunggi rek ya kitabe dijeke nukure pundak digowo sak sunggen rong sunggen utawi apal rong huruf khairun iku le bagus min sama iwakro ini tinimbang kerungu kitab rong sunggian ya. Apa bahasa Indonesia nyunggi apa ya yes pokok wal hasil ngono lah wa famu harfaini mutada kene ya ya bener ya gak ono inae kok mang wa famu harfaini tifham harf loro iku khairun wa bagus min hifzi waqraini tinimbang apal kitab rong sunggian tinimbang apal kitab rong waqrain rong sunggian ikulah kata-kata bijak wa idza tahawana nalikane gegampang ngremehaken padha sapa muta'allim fil fahmi ing dalam faham wis ngaji ngremeno nang pemahaman wis gak diperhatekno keterangane walam yastahitan ora temen sapa muta'allim marotan kelan sambalan marota ini to rong ambalan ya tadu mongko biasaken sapa muta'allim zalika ing mengkono at-tahawun tahawana masdari at-tahawun tahawana tahawun tahawunan ing mengkono at-tahawun sehingga falafamu rafaham sapa muta'allim al-kalama ing kalam yasira kang titik fayam bagi mongko saujo apa ai allayat ai ayat allayat tahawana fayam bagi mongko saujo apa Allah ya Allah ya tahawana ya yento orang gegampang sapa se muta'allim fil fahmi dalam maham bal yastahitu balik temen sapa muta'allim wayat ulan dungo sapa muta'allim Allaha ing Allah wayat adoro ulan dp tadoro wis sapa muta'allim ilahi maring Allah wis pokok bengi tangi ngerin jaluk nang pangeran ya apa isih faham fa innahu ustuni Allah iku yujibu nyembadani sapa Allah man ing wong
da'a kang donga sapa manhu ing Allah. Wala yukhayyibulan ora ngrugiaken sapa Allah. Ora nunakaken sapa Allah kene. Ora getunaken nek sapa Allah. Man ing wong raja kang ngarep-ngarep sapa man ing Allah. Ansyadana macaaken ing kita sapa Syekhu Syekh Al Imam kang dadi imam. Ala jalukang dukur Kiwamuddin tegese Kiwamuddin Hammad bin Ibrahim tegese Hammad bin Ibrahim Ibni Ismaila As-Saffaru. Kang dodol kuningan manane. Kang dodol kuningan. Rahimahullah. Maca ngacakno imlaan ing syair. Ai syi'ran ing syair. Sing syair manggil Khadi kedue Qadi Al-Khalil Ibni Ahmad tegese Khalil bin Ahmad As-Sajrazi kang pangsa Sajrazi Fidalik ana Fidalik ana no. Kitab lawas kate Uktumil ilma khidmat al-mustafidi ya. Fidalika yang dalam mengkono ijtihad ngono lah ijtihad bersungguh-sungguh ijtihad bahare apa ukhtumil ilma khidbatal mustafidi ukhtum ngono le maca disukun dikasrai dorot seir di waktu-waktu huruf karena bertemu huruf mate ukhtumil ukhtum ngono le maca ngeladenono siro khotam lo melayani ngelayanono siro al ilma ing ilmu khidmatal mustafidi kelawan kaya oleh ngeladeni wong kang amri faedah kelawan kaya oleh ngelayani yes wong kang mustafid wong kang amri faedah wa adim lan ngelanggengno siro darsahu ing deres ilmu bifilin kelan agawe hamidin kang den puji wis diteres pokoknya wa idama hafibta syai'an a'idu thumma akidu goyata takidi wa idama hafibta nalikane wis apal siro maiza idha jadi setelah idha wingi syai'an ing syai' a'id mongkombalenon siro hu ing syai' awamu wis ngapal apal alfiyah sedino ngapalno 10 nadzom lewis apal dibaleni kapan wayai nambah kapan wayai deres deres itu yang baleni sing wis di apal-apal no iku kudu ana jatah kudu ana target ya nambahi sedina pira deresi ndukur pira ngapal Al-Qur'an wis apal pitung juz limang juz sing wis apal iku sedina pirang juz nambahi pirang lempit begitu caranya abotnya abot kudu telaten iki kalau kamu sudah hafal maka ulangi ngojo ngapal-ngapal no ake-ake wala hafal piro wolong jus jukon mojo gak muni karena gak lanya ngelanyan no itu yang lebih sulit wis thuma akid nuli nguat no siro hu ing syai'an syai'an ini kok apa yang telah kamu hafalkan kuatkan maksudnya betul-betul lanyah no betul goyatat takidi kelawan notoke nguataken kelawan puncae nguataken pokok sampai lanyahnya pokoknya thumma alik nuli nuliso maknanya ay uktub nuli-nuli sosiro hu ing syai'an mang nuli-nuli sosiro hu ing syai'an kaita udha drapun baleni siro ilaihi maring syai'an sebab biyen iku durung ana kitab durung ana percetakan rek dadi sing wis diapalno ditulis supaya engko pas deres kok lali duwe tulisan gitu lho nah saiki yo oh, tinggal ngapalno alfiyah ana saiki tulisan Quran yo kare nulis awakmu ana Qurane. Kari ngapalno, terus kari buka. Gak iso kari buka. Enak saiki. Ngono malah gak ana sing lanya. Krungu abane tok, apal piro?
apa 500 salfiyah. Ya, ayo mutada gak muni. Bapakna gak muni ya. Jadi karena apa? Oleh wis nambah-nambah tok tapi gak pernah diteres. Quran yang ngono dia. Omane Quran wangel Quran iki. Lek ngapalno gampang, ngelanyano iku sing angel. Kaita uta ilahi, drapun balen sira ilahi mensek. Wa ila darsilan maring dresek sayan ya. Ala tabidi ngatasé langgeng. Dadi kapan pun bisa kita dres. Fa idza ma aminta minhu fawata fa'unta dibadahu li syai'in jadidi. Jadi kalau kamu sudah hafal, kamu dres wis luwanyanya aman, artinya aman niku gak mungkin hilang saking lanyae. Baru nambah apalan lagi. Iki murati fa idza ma aminta. Nalikane wis ngerasa aman sira. Minhu saking syai'an mang syai'an aman fawatan ing lepas wis gak mungkin ilang saking lanyae yovan tadi be mongko cepet-cepet to siro yai maknani akeh akiyo siro badahu sa'use syai'an syai'an mang akeh-akeh li syai'in maring perkara jaditin kang anyar nang nambah maneh lek sing wingi wis lanya. Cuma jangan lupa yang sudah dihafalkan kemarin tetap ada jatah untuk terus diulang. Iki murate ma'atakrori ma sertane balan-baleni barang takut dama kang dhisik apa sema minhu saking syai'in jadidin. Syai'in jadidin niku. Wa'tina in lan teman-teman lisakni hadzal mazidi maring tingkae ikilah ilmu kang tambah atau apalan kang tambah lan nemen-nemeni lisakni hadzal mazid maring tingkae ikilah tambahan atau ilmu tambahan walhasil yo sing wis diapalno tetep di murojaah sing nambah yo tetep harus nambah sebab lek gak ndres sing dukur lali gak lanya oleh nambah-nambah tok ya. Utawa ndres tok ngenteni lanya dhisik oleh misale ngapalno oleh 5 juz gak nambah-nambah lek durung lanya yo gak hatam-hatam awakmu. Jadi ya yes, begitulah jatuh bangun pokok menghafalkan Quran termasuk jatuh bangun tergantung sering deres apa enggak. Jadi jatuh bangun bukan dalam lagu jatuh bangun lah lagu ya. Ya wis kene ku carane ngapal kok. Zakir ngono le maca ngelingno sira annasa ing menungso bil ulumi klan pira-pira ilmu. Ya, ajari manusia dengan ilmu-ilmu litahya drapun urip sira. Supaya kamu jadi orang yang hidup walaupun mati tetap hidup karena ilmunya kamu ajarkan. La takun ora aja ana aja ana sira min ulin nuha saking wong kang padha duweni akal. Wong kang padha duweni apelun akal iku bibaidin kelawan ado. Kamu jangan sampai jauh dari ulin nuha. Ing katam tal uluma unsita hatta la turo ghairu jahilin wa balidi. Ing katam talamun ngempetno sira apa ngumpetno ngenti ngumpetno rek delikno lho duwe ilmu gak diulangno lho. Ing katam talamun ngumpetno sira delikno sira al uluma ing pira-pira ilmu unsita mongko den lalekaken sira lek kon duwe ilmu ana kancamu njaluk ulang kon gak gelem ya akhire lali walaupun biyen nang pondok wis ngelontok kabeh barang tutuk oma ana tanggae ana kancae ana wong njaluk ulang ngaji gak gelem ya akhire lali hatta latura sehingga ora den tingali sira sehingga ora ditingali sira karo jahil hale ora bodoh wa balidin ay wa ghairu balidin lan dedel wis lek kon duwe ilmu gak kon kowe ulangno lali terus kon ya akhirnya dadi wong bodoh dengan diajarkan maka akan menjadi berkembang ya. Malangane nang kitab Usfuriyah iku ana cerita ya. Sayyidina Ali
ya, ditakoni oleh Kanjeng Nabi kan dawuh, ana madinatul ilmi wa aliyun babuha. Saya ini kotanya ilmu, Ali itu pintunya. Artinya Sayyidina Ali itu ya alim setelah Kanjeng Nabi. Akhirnya kaum Khawarij kepin ngetes kealimane Sayyidina Ali. Ayo ana wong 10 dikumpulno. Orang 10 ini coba maju nang Sayyidina Ali gentenan. Dengan satu pertanyaan tapi jawabnya bisa beda apa ndak? Setuju. Akhirnya wong siji maju nang Sayyidina Ali. Pertanyaane mek ngene tok. Kok sik gak rame sik rek? Eh. Tak jar-jarno sik temen nang tambah pak rame ae. Pertanyaan ini, Sayyidina Ali, lebih utama mana antara ilmu dengan harta? Jawabnya Sayyidina Ali, yo utama ilmu. Apa sebabnya? Le ilmu itu bondo warisane ulama, apa? Ulama dan para nabi. Le harta warisane Korun, Haman. Wis oleh jawaban ono mundur. Wong siji ne mana maju. Pertanyaannya sama. Sayyidina Ali utama mana antara ilmu dan harta? Ya utama ilmu. Kenapa? Dijawab dengan alasan yang berbeda. Sebab le ilmu iku kalau di tasarrufno digunakan tambah. Tapi kalau harta digawe tuku tambah entek. Kon duwe 100.000 ke blonjo nang gene Alfamidi, entek diluk ae tompes. Tapi ilmu iso ilmu titik ae. Imriti durung paham, iso jurminya kon ulangno, tambah ceket, tambah paham. Wis, walhasil sampai 10 orang ini maju, pertanyaannya sama dan jawabnya berbeda. Akhirnya semua mengakui kealiman daripada Sayyidina Ali. Dan sampai wakai sampai 10 itu. Iku di antara jawabane. Le ilmu iku lek diinfakno semakin bertambah. Tapi le harta lek diinfakno habis. Makanya jadi Sayyidina Ali ngene, apa dari hadis Kanjeng Nabi. Man amila bima alima warasahullahu ma lam ya'lam. Man amila bima alima warasahullahu ma lam ya'lam. Barang siapa mau mengamalkan ilmu yang telah dia ketahui. Misalnya awakmu ngaji nahwu sik paham jurmiyah tok. Wis paham, terus kamu ajarkan. Padahal durung ngaji imriti, durung ngaji alfiyah, tapi kamu ajarkan jurmiyah. Akhirnya dengan mengajarkan ini ilmumu akan berkembang. Apa yang belum kamu pelajari akan menjadi bisa. Man amila, barang siapa mengamalkan ilmu yang telah dia ketahui, maka dia akan diberi ilmu yang belum dia pelajari atau tidak pelajari. Man amila bima alima warasahullahu malam ya alam. Ya pesan guruku biar yang ngono pokok nang omah semulang lah. Mau mulang alibak tak tah. Dungane wudu pokok aja nolak ana ngaji. Mas itu kuncine. Sebab nang kene wong lek ngumpetno ilmu akhirnya dadi goblok bodoh. Terus meneh disiksa. Siksane wong duwe ilmu gak diamalno iku lebih berat daripada orang penyembah berhala. Lebih gede. Yo. Wa alimun bi ilmihi lam ya'malan mu'adzabun min qabli ubadil wasan. Lek ana wong duwe ilmu, wong alim gak nglakoni ilmune dicemplung nang neraka. Siksanane lebih berat daripada penyembah-penyembah berhala. Tuh. Iki murati dawuh, "Tsumma uljimta." Nuli dikendaleni sira, ditaleni sira, dikendaleni sira. Fil kiamati ing dalam kiamat naron. Qala rahimahullah taala, kelawan kendali bes apa? Neraka. Kelawan iki nasope binasil khofit. Kelawan kendali saking nar. Aja ing uljimta iku majul. Naron kelawan kendali saking api neraka. Terus watala habtalan mulat-mulat sira, kaya api mulat-mulat ngono. Bila dhabi klan sikso asyadidi kang buanget.
Seksoi lebih berat daripada penyembah berhala jare. Fala buta ora kena ora di talibul ilmi maring wong kang golek ilmu minal mudzakarati. Saking mudzakarah rembukan ilmu, diskusi lah cara saiki rembukan. Wal munadzarati lan bantahan, bantahan ilmu. Isbal hasil tanya-tanya ya ambek koncoe. Wal mutarahati iki sing maksude lan badean ilmu. Tanya jawab dengan sesama teman, badean, badean ilmu. Fayam bagi monggo sawuja apa ayakuna yen to ana apa mudzakaro ila akhirih iku bil insofi kelawan sadar to insaf sadar. Wa ta'ani lan pelan-pelan, wa ta'ammuli lan angen-angen. Wa yataharraza lan ngedohi sapa talibul ilmi anisyaghobi saking ngobahaken oloe wong liya, mancing-mancing walhasil. Anisyaghobi saking ngobahaken ala wis mancing-mancing supaya emosi misalnya ke api iku. Ngobahaken ala. Wal ghadabi lan muring-muring. Fainal munadzara ta sak temene munadzara is bantahan pundi wau wal mudzakara talan rembukan iku musyawaratun berarti musyawarah lawal musyawaratu hale uti musyawarah iku innama takun sne ono apa musyawarah iku listikhraji sawab krana ngetokaken bener mencari mufakat mencari kebenaran. Wadhalika uti mengkono istikhrajis sawab iku innama yahsulu amisni hasil apa dhalik bita'amuli lawan angen-angen watani lan pelan-pelan to alus pokok aja alon-alon engko maca alun-alun wal insofi lan sadar uto insaf walaya sululan ora hasil apa dhalika mengkono musyawarah nek wis bil ghadabi kelawan muring-muring wasyagobi lan yo ngobahaken Allah mang ngobahaken Allah apa zalika mengkono istikhrajus sawab yo kena yo musyawarah padha bil ghadabi kelawan muring-muring wasyagobi lan ngobahaken elek fa ing kanat lamun ana apa niatu niate talibul ilmi minal mubahasati saking saling bahas ya musyawarah gamangane ana iku ilzamal khosmi ngalahaken musuh debat itu tujuane sekedar kalah-kalahan tok waqarahu lan meksa khosmi lek ngono ya layahilu mongko halal apa dalika mengkono mubahasah wa innama yahilu saat temene halal apa dalika mengkono mubahasah lidharil haqqi krono mertelaken hak wa tamwihu tawi mancing-mancing to ngulas-ngulas wal halatu lan merekayasa ya rekodaya iku lata juzu ora wenang kok lata juzu iku ora wenang apa tamwe wal hilah lan hilae gak apa-apa iku ora halal apa tamwe wal hilah fiya in dalam mubahasah mubahasah kono illa idha kana kejaba nalika ana sapa al khasmu musuh apa musuh iku muta'annitan wong kang gawe angel muta'annitan iku gawe angel la taliban ora nopre lil haq maring hak kan ana kadang-kadang basul masail musyawarah itu ngrepot-ngrepot ngengel-ngengel wa kana lan ana sapa Muhammad ibn Yahya Muhammad bin Yahya iku idha tawajjaha nalikani madhab alaihi yang atasnya Muhammad apa al iskalu muskil muskil itu ya barang sing nyukerakan walam yahduran ora hadir hu ing Muhammad apa al jawabu jawab yakulu mongko dawu sapa Muhammad dawu ni ma alzamtahu lazimun maknanya ma utai barang alzamta kang netepaken siro ing ma iku lazimun cik tetep wa ana utengsun fi dalam mana dhirun iku angen-angen wa fauqa kulli di ilmin alim iki
ngene iki diarani bate iqtibas ya. Iki ayat Quran iki di sisipno nang kene. Susunan yang mengandung Quran atau hadis tanpa disengaja Quran hadis itu disebut bate iqtibas. Al-iqtibasu ayu dhamman al-kalam Quranan aw haditha sayyidil anam. Ngono nang kitab Jawharul Maknun. Iki nang surat Yusuf. Wa fauqa kulli dzi ilmin alim. Lan iku ing dalam sandukure, iku ing dalam sandukure saben wong kang duweni ilmu, alimun utai wong alim. Sak alim-alime wong pasti ana sing luwe alim. Mulane kita sing api, sing luwe garis semangat kumpul ambek wong sing lebih alim dari kita supaya kita ingin usaha semakin meningkat. Kumpul ambek wong wong bodho-bodho ae sing ngerasa dadi wong paling pinter. Gak cukup. Ngene to, meneh mondok nang dimane, menurane ono. Wah, ngono dadi akhir semangat. Wa faedatul mutarahati uti faedae badean ilmu, badean tanya jawab lho. Wal munadzarati lan bantahan ilmu iku akwalue kuat min faedati mujarrati tikrar tinimbang faedah meligine mbaleni. Meligi itu hanya lho. Timbang faedah meligine mbaleni. Kenapa kok lebih utama, lebih kuat debat tanya jawab daripada sinau dhewe? Li annafi sak temene iku ing dalem mutarahah munadzarah munadzarah. Lah kok fi kok gak fi ya gak apa-apa. Oleng nek. Sak temene iku ing dalem mutarahah munadzarah tikraron isim inna muakhor diwaca nasab dadi mutada karena memandang sebelum adanya inna utawi baleni wa ziyadatan lan nambah. Wakilalan didawun nopo mutarahatu saatin khairun min tikrori syahrin. Manane mutarahatu saatin utawi badean sak jam tanya jawab dengan teman satu jam saja iku khairun luwe bagus min tikrori syahrin timbang balan baleni sa'ulan. Masya Allah sak jam baning sa'ulan. Cuma lakin idakana seperti nalikane ono apa setakro apa mutarahah mutarahah wal munadzarah iku ma'amun sifin sertane wong kang sadar wong kang insaf salimit tabi kang selamat watake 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 nek pancen ambek wong sing api wa iyaka lan wedya sira wal mudzakarata lan rembukan ma'amutaannitin sertane wong kang gawe angel gawe sulit wairi mustaqimi tabi kang ora lurus watake fa inna tabi'ata sak temene watak iku musyriqatun kang nular asal maknane nyolong watak itu kan gampang menjalar kepada orang lain iku musyriqatun ngalap utawa nyolong asal maknane iku musyriqatun nyolong atau ngalap wal akhlaq ngatepi tabi'alan sak temene akhlak iku mutaaddiyatun nular-nular iku musyriqat jawaratu utawi sesandingan lingkungan katakan mu'assiratun iku ngelabeti atau mempengaruhi akan mempengaruhi jiwa seseorang kon urip nang daerah sing gene wong alim-alim akhir yo titik-titik ya suwe-suwe malah kepingin jadi wong alim ya kumpul ambek wong nakal ya langsung lap kak ketularan wa bisyiri lan iku ing dalam syair alladzi dzakara kang nutur hu ing syair sapa Khalilu ibnu Ahmad Khalil bin Ahmad wis mutadamu akhore fawaidu utawi piro-piro faedah kathiratun kang akeh kila didawakan opo al ilmu manane al ilmu utawi ilmu iku min syartihi iku mane saking syarate ilmu liman kedue wong khodama kang ladeni sapa man ing ilmu mutadamu akhore min syartihi mau iki ayya ja'ala
utawi yen to ndadekaken utawi yen to ndadekaken sapa sih annas wa ayuj ayaj alannas akullahum khodama. Oh dimajulno ngono aya jala uta yen to ndadekaken sapa syakhsu sapa talibul ilmi wis annasa ing menungso kulahum yos kabehane nas didadekno khodama ing pira-pira pelayan wayang bagi lan sayujali talibul ilmi mare wong kang dole ilmu apa ayakuna ento ana sapa talibul ilmi iku mutaammilan wong kang angen-angen fi jamiil auqati dalam sekabehe pira-pira waktu diangen-angenno kanggo apa fitako ikil ulum ing dalem pira-pira cilike pira-pira ilmu waya antada lan yen to biasaaken sapa talibul ilmi zalika ing mengkono at-ta'ammul difaham sangka mutaammilan masdare zalika ing mengkono at-ta'ammul fa innama tudriku fa innama tudraku gak apa-apa majulno mestine den temu ditemu apa adako iki dako iku pira-pira barang kang lembut atau pira-pira masalah kang cilik kang lembut ditemu bita'amuli kelawan angen-angen pokok disinauni dipikir-pikir diangen ngono wali hadza karena alaikala idrok tudroku iku idrok kila didawuh napa ta'amal tudrik apa dawuh ta'amal ta'amal angen-angen no sira lekor gelem angen-angen tudrik mongko nemu siro diangen-angen dipikir pasti kamu akan nemu atau faham wala budalan ora kena ora minata amuli saking angen-angen qoblal kalam sadurunge guneman hatta yakuna sehingga nopo kalam iku sawaban bener sadurunge ngomong ojo angen diplae dipikir final kalama saktemene kalam kasami iku koyok panah wis kadung diuncalno gak iso bali fala buta ora kena ora minta kuimihi saking ngelurusaken kalam jejegaken kalam bita'amuli kelawan angen-angen qoblal kalam sak durunge ngomong dadi walhasil ojo ngomong ojo di lepas omongan sebelum dipikir ono manfaate apa enggak hatta yakuna sehingga nopo kalam iku musiban bener waqala lan dawu sapa tulis sahibu usulil fikhi sahibu usulil fikhi es wong kang duweni kitab usul fikih fi usulil fikhi yang dalam usul fikih dawune ngene hadza utaikila at-ta'ammul qoblal kalam at-ta'ammul qoblal kalam aslun niku pokok kabirun kan kawade wawawti aslun kabir iku ayakuna ento ono po kalamul faqihi kalami wong kang ahli fikih almunadhiri almunadhiri kang ahli debat es kang ahli debat ya Allah ya Rabbi ya Karim ono iku bita'ammuli kelawan ta'ammul utawa angen angen qala rahimallahu ta'ala terus ikilah didawono po rasul akli rasul akli utawi pokoke akal ndas ndas pokok iku ayakuna ento ana pal kalamu guneman iku bitasrebuti kelawan pelan-pelan pelan-pelan wa ta'ammuli lan angen-angen qala dawu sapa qailun wong kang dawu kamulal jamali minal buhuril kalimilu mutafailun mutafailun mutafailu usika fi nadmil kalami bi khamsatin in kunta lil musy syafiqi muti'a usi wasiat ingsun ka ing sira fi nadmil kalami dalem juntrungaken kalam to ngurutaken ngomong ngurutaken kalam wis wasiat bi khamsatin kelawan limo apa engko dhisik ing kunta lamun ana sira iku muti'an wong kang nurut nurut lil musi maring wong kang wasiat
asyafiki kang welas. Ngono carane maca. Lek pancen kamu nurut nanggane wong sing wasiat sing welas. Iku mutian nurut lil musi maring wong kang wasiat. Asyafiki kang welas. Apa rupane? La taufulan sababal kalami wa waqtahu wal kaifa wal kamal makana jami'ah. La taufulan ojo lali temen siro sababal kalami ing sebabe kalam. Pertama kamu mengeluarkan omongan itu apa sebabnya? Wa waqtahu. Wa waqtu apa waqtahu rek? Sing bener. Wong iku sababal ya wa waqtahu to. Wong maf'ule la taufulan. Di atof nang sababa ngono. Coba waktuhu wa waqtahu lan ing wektune kalam. Kamu ngomong yang delok wektune. Lho. Wal kaifa lan sifate kalam. Sifate kalam. Wal kamalan kira-kirane kalam. Wis wal kamalan kira-kirane kalam. Wal makana lan panggonane kalam. Kamu ngomong nanti delok situasi kondisi. Jadi walhasil lima ini harus kita perhatikan ketika mau ngomong. Jami'an hale kabeh. Ayo bareng. Usi kafi nadmil kalami bi khamsatin undalil musi syafiqi muti'ah la taufulan sababal kalami wa waqtahu wal kaifa wal kamal makana wal makana iku wawune dikurung gak usah wawu cek pas lagune wal kaifa wal kamal makana jami'a jajal ono wawune wal kaifa wal kama wal makana wis krepotan apalanku gak ada wawu dan yang tetap lawas gak ada wawu mane wa yakunu lan ono sapa talibul ilmi iku mustafidan wong kang amri faedah is amri faedah ngaji ku nanti ngaji fi jami'il auqat ing dalam sekabeh pira-pira waktu ya kaya ngene iki misale posoan kamu harus ngaji mustafid semua waktu pokok melok paham gak paham melok is usaha mari duhur ngaji, mari asar ngaji, mari marib kano sih, ya. Mari isak ngaji. Kau ingin tak cerita ano? Mau nang waktu pondok pian. Jadi full ngaji nih gua. Ngaji dilu dilu gini kecil, sudah terbiasa. Kau nemu mulat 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 mulat, yo malum. Si pertama. Ya. Wal ahwali lan piro piro tingkah. Nanti ngaji nih min jami'il ashkhos. Saking sekabai piro-piro wong wis ngene lah ngaji dari siapapun ya kok saiki bisa ngaji posoan ono mari dhuhur sapa mari dhuhur Pak Bustanul Pak Musotik ya mari asar Bustanul ya wis walhasil lah dari semua orang kita ikut ngaji qala dawu sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam al hikmatu dhalatul mukmin. Al hikmatu utawi ilmun nafek ilmu sing manfaat utawi hikmah yani ilmu kang manfaat iku dolatul mukmini barang ilange wong mukmin ilmu sing manfaat iku barang ilang milik wong mukmin karena barang ilang di mana saja ada ya kita ambil ngono lho iku barang ilange wong mukmin ainama wajada ing dalem di nemu sapa se mukmin mukmin ha ing dhalah akhadha mongko ngalap sapa mukmin ha ing dhalah wakilalan didhawuh napa khudz lafat khudz khudz ngalap sira ma ing barang sofa kang bersih ya apa ma wada khud ngalapa sira maing barang sofa kang bersih apa mak kang bening apa mak wadak lan ninggalo sira maing barang kadaro kang butek kang kotor apa mak ambillah yang baik tinggalkan yang jelek ambillah yang bersih jauhkan yang kotor ya ilmu yang ngono ndolek sing ilmu sing apik aja ilmu gawe nyantet ya niku kan makadar iku aja gawe kok edah iki kok nang masjid berangkat kelompenan engko nang masjid mulai genti
Ndelok sandal sing api. Apa alasane? Tinggalkan yang jelek, ambillah yang baik. Maren neh. Berangkat nggawa klompen mulai oleh apa? Karfilah. Alasane dak apa mau khud ma sofa wa dak ma kadar. Ndak boleh. Lek gak sengaja gak apa-apa, misale sandalmu mirip sandale wong, terus kon nganggo ngono lho, gak sengaja maksudnya. Wis angel cemek ngono yang warnane padha yang kepadha. Padahal sandalmu lawas. Yo. Sing kon gawe sing anyar, tutuk omah lho. Kok nganyari sandal? Ya. Gak sengaja piye maneh? Ya delok ana urusan. Nek gak ana oleh aku ngono iku, wis karep aku. Daripada walaupun iki gentine sandalku wis katanggo iku. Lek ana wong iki kena wong gak wis katanggo, padha menggosop iku. Jare wingi ndole ilmu kudu warok. Gosap ilmu yang gak ada manfaatnya. Jadi ambillah yang baik, tinggalkan yang jelek. Wasami tulan kerungu ingsun asyaiho ing syekh al imam kang dadi imam al ajal kang dukur pokok hatam pokoknya al ustadha kang dadi ustadh piye telah kok Fakhruddin piye to rek fakhri ya gak apa-apa Fakhrud, tapi maknanya bulat gak tadi khobarmu tadi dibuang sebener Fakhruddin kan asyikho imama ajalla ustazah Fakhruddin cek praktek jurumiamu tegesi imam Fakhruddin tapi Al-Kasaniyah ya kok cek bener masih Fakhruddin salah Al-Kasaniyah is bener nasob kang bongso Kasani iku yakulu se wasamitu syekh yakulu hale ne yakulu hale dawuh sapa syekh dawuh ning ngene kanat ana sapa jariyatu Abi Yusuf budak wadone Abi Yusuf iku amanatan dadi amanat inda Muhammadin ing dalam sandinge Yai Muhammad rahmatullah alaih faqala mongko dawuh sapa Muhammad se faile dohir dawulah hamaring jariah sapa Muhammadun Muhammad dawune ngene hal tahfadzina apa to apal sira wadon apa to apal sira wadon min hadzal waqti dal miki waktu min Abi Yusuf saking Abi Yusuf fil fiqi en dalam fikih apal syai'an ing syai' qala dawu sapa jariah la ora illa annahu kecoba sune Abi Yusuf iku kan ana sapa Abi Yusuf iku yukari rumbalan baleni Abi Yusuf waya kululan dawuh sapa Abi Yusuf dawuh samud dauri sakitun ing lafat samud daur utawi bagian daur apa mulai ngaji faraid lho rek kan ana daur utawi bagian daur iku sakitun gugur akhire fa hafidho mongko ngapalaken sapa Muhammad se dalika minha dalika ing mengkono sahmud daur ngono minha dalika ing mengkono sahmud daur sakit minha saking jaria Muhammad iku duwe budak ya se jariyae Abi Yusuf iku dititipno nang Muhammad lho Muhammad yang biasa akhirnya Muhammad iki kan wong biasa takon nang jaria sampean kan sering kumpul ambek Mbah Abi Yusuf, wonge ngan alim. Sampeyan apal apa dari beliau? Jari ya memang. Aku gak tahu apal apa-apa, cuma Abi Yusuf iku titik-titik ngomong sahmud daur sakit sahmud daur. Akhire kula ngapal iku. Dadi artine apa? Iki Muhammad iki ngapalno ilmu sangka budak. Berarti ngaji ku dari siapapun harus mau. Mau aku gak ngaji nang iko misalnya, aja ngono. Siapapun selama dia mampu punya kemampuan silakan ngaji. Enggak usah pile-pile. Ya menungso iku gak iso sempurna, ya. Sing iku enak ngonone sing enake gak ngene. Walhasil ya mazia keistimewaane dhewe-dhewe. Iki lho belajar dari budake gelem. Ngono lho, apa maneh dari wong gak budak lho. Padahal wakanat lan ono bual masalah tu masalah iku muskilatan muskil ala Muhammadin ing atas mah. Padahal selama ini dia muskil terus kok ngaji dari jariah sing mendengarkan dari Abi Yusuf akhirnya deh muskile hilang
Iki murati fartafa mongko ilang apa iskaluhu muskile Muhammad biadil kalimah klan ikilah kalimah. Berarti ngaji sangka budak. Dadi fa ulima mongko den weruhi apa annal istifadata sak temene amri faeda iku mumkinatun mungkin mingkuli ahadin saking saben wong siji dari siapapun. Wali hadza krana ara ikilah mumkinatun ngono imkan masdare mumkinatun lah gampangane. Qala dawus sapa Abu Yusuf rahimahullah hina kila nalikane didawuhaken lahu maring Abi Yusuf apa sing dawuhno apa bima adroktal ilma apa bima adrokta dawuh bima adrokta manane bima sebab apa adrokta paham panjenengan nemu panjenengan nemu yo maksudnya paham bima sebab apa adrokta paham siro ilma ing ilmu kala dawuh sapa Abu Yusuf dawuh ning ngene mas tangkaftu ora tau nyegah sapa ingsun ora tau wegah sapa ingsun minal istifada sakring amri faeda ya amri faeda ngaji ku wa ma bakhil tunan ora medhit sapa ingsun ora medhit ora bakhil ingsun bil ifada kelawan awe faeda. Lek istifadah iku amri faedah berarti ngangsu ilmu ngaji. Lek ifadah memberi awe ilmu. Paham rek? Ngene lho. Abi Yusuf ini muridnya Abi Hanifah yang paling alim. Ditakoni, "Yai, panjenengan kok tiyang alime ngoten iki napa biyen mondoke? Kula ingin tips sampean. Kunci sukses ngaji napa? Sampean iku kok cek iso alime ngono ya apa sembarangan iso nangno enak apal sembarangan." Jari Abi Yusuf. Kunciku sukses waktu ndolek ilmu biyen siji iki ngene tok men. Saya tidak pernah apa? Tidak pernah nyek mas tangkap tuh, tidak pernah wegah untuk ngaji. Siapapun yang mengajar, saya siap. Terus lek ana wong njaluk ngaji, ya aku gak tahu mau. Jadi siap mengangsu ilmu, siap memberi ilmu, siap istifadah, siap ifadah. Iku kunci utamae dadi wong alim. Wakilah lan didawuhno Ibnu Abbas maring Abdullah bin Abbas radhiyallahu anhu, apa bima adraktal ilma naibul faile? Apa bima dawuh bima ila akhirih? Bima sebab apa adrakta faham panjenengan al ilma ing ilmu? Qala dawuh sapa Ibnu Abbas. Wes, dawuh sapa Ibnu Abbas, dawuh ngene, bilisanin saulin wa qalbin naqulin. Ai adraktul ilma bilisanin. Kala Abdul Ibnu Abbas, bilisanin nemu ingsun to paham ingsun ing ilmu bilisanin. Jadi bilisanin iki ditaalukno nang fiil sing dibuat dari hasil siakul kalam tadi. Ya apa? Bilisanin paham ingsun ing ilmu. Sebab cangkem, sebab lesan saulin kang akeh takone. Iki tirun nih Abdullah bin Abbas iki. Kang ahli takon nek wakol bin lan ati akulin kang akeh angen-angene. Abdullah bin Abbas sahabat Rasulullah sing alim, terkenal ahli tafsir malah. Yai panjenengan kok cek alime niku ya napa critane mondoke biyen. Jari Abdullah bin Abbas kunciku iso dadi wong alim mek loro. Siji, aku selalu bertanya. Bilisanin saulin, lesanku sering bertanya. Gak paham selalu bertanya. Dadi kon aku pin dadi wong alim, gak paham yo takon. Ojo meneng ae, gak paham wis meneng kok wis kita apik toto pisan. Sudah paham semua? Insyaallah paham, insyaallah gak paham iku malah ya. Dadi bertanya, malu bertanya sesat di jalan jare ngono. Nomor loro kula aku dadi wong alim jare Abdullah bin Abbas. Enggak cukup bertanya-bertanya, tapi waqal bin aqulin kang angen-angen. Akeh angen-angene. Mari mutolaah tak pikir tak angen-angen. Akhire dadi ceket ilmu. Kimrate waqal bin lan kelawan ati aqulin kang akeh angen-angene. Ya sementara isik wallahu a'lam.